Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Sa'adat al-masyayikh, Bapak-bapak kiai, khususipun Pak Kiai Sugeng, senengane susu ageng. Tak dongakno tambah laris. Lek nyiwer udan cek gak ngentekno kathok. Ibu-ibu nyai, para sesepuh, pejabat pemerintah, forum komunikasi pimpinan kecamatan, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil, Bapak Kepala Desa, tokoh-tokoh masyarakat, kanca-kanca panitia, sahabat-sahabat banser, adik-adik santri, Bapak Ibu, para sederek, dulur-dulur kula sedaya jamaah ingkang kula tresnani, ingkang dipun mulyakaken. Kula sampeyan ki asline ngoten lek diurut sejarahe dudu wong donya. Mangkane wong tua-tua nek dawuh urip nang donya iki mek kaya mampir. Kok gak semangat gara-gara Kiai Sugeng. Jare wong tua-tua urip nang donya iki mek kaya mampir. Soale asline dudu wong donya. Cara sejarah kula sampeyan ki asline wong swarga. Soale keturunane wong swarga yaiku Mbah Nabi Adam alaihi salam. Walaupun sampeyan lahir nang Krian, tapi sampeyan kenek diarani wong swarga. Soale turunan swarga. Kaya ana wong Cina lahir nang Sidoarjo. Wong-wong yang sik ngarani iku wong Cina walaupun lahir nang Sidoarjo, sik diarani wong Cina soale keturunan Cina. Ana wong Arab lahir nang Mojokerto, ya sik disebut wong Arab walaupun lahir nang Mojokerto soale keturunan Arab. Nah sampeyan iki walaupun lahir nang Krian, sampai saiki sik kena diarani wong swarga soale sampeyan keturunan swarga. Nah, Bapak Ibu, iki kabar-kabare. Sampeyan iki kate dibalekno nang swarga maneh. Kabar iki sakjane aku krungu wis suwe. Tapi lagi sempat ngandani sampeyan saiki. Sampeyan iki rencanane kate dibalekno nang swarga maneh. Soale asline sampeyan wong swarga. Cuma sing dadi masalah carane balik mrono iku lho ya apa? Soale wong desa apa iki? Sedengan Mijen kene iki durung weruh swarga. Pojokane swarga e gak weruh penggaweane gawe tempe. Kula sampean iki kate dibalekno nang swarga. Cuma ana masalah carane mrono maneh ku ya apa? Gak weruh wong durung tau weruh swarga. Lah niki kebijaksanaane Gusti Allah. Gawe gampangno sampean balik nang swarga maneh. Gusti Allah bentuk tim. Dadi ana kepanitiaan. Panitia iku kudu dikei tugas dadi ketua grup, ketua rombongan. Wis ditata rapi ambek Gusti Allah.
pinter-pinter kabeh ketua rombongan ini wis bar penataran wis oleh sertifikat. Alhamdulillah kula sampeyan iki oleh jatah ketua rombongan sing paling istimewa, paling hebat, paling top, paling spesial, yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking spesiale ketua rombongan kula sampeyan, walaupun kula sampeyan lahir nang donya iku paling kari, paling akhir, tapi menenang akhirat prosesnya didhisikno, mlebune swarga didhisikno. Alhamdulillah saking hebate ketua rombongan. Nah iki ana syarate. Syarate sajane gampang. Kula sampeyan cuma dikongkon seneng nang ketua rombongan. Sinten ketua rombongan wau? Kanjeng Nabi. Syaratnya cuma seneng tok. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge seneng aku, mene nang akhirat wong iku tak jak bareng aku mlebu swarga. Anjene wong nek seneng iku mesti manut, nggih. Wong lek seneng iku mesti manut. Seneng iku luar biasa. Kau pecuti lo nek seneng. Dadi sedep. Kudu ndusel. Wis nyelempit dikempit lek seneng, ya kudu nyukit ae ngono. Iki sing diguyu sah endi? Wabot kaya apa lek seneng lak dadi enteng, nggih. Duwe bojo nang lampumu kaya iki kok kudu ngirengi kok. Boncengno gawe sepeda ontel masih dalane juklang-juklang munggah modon. Yo enteng ae. Abot ta Mas? Enggak. Gak kerasa, weru-weru tutuk nggon dobolen ngono. Jadi syaratnya kalau sampean dikongkon seneng nang Kanjeng Nabi. Cuma dawuh iki ana kawitane. Gak cuma man ahabbani kana ma'i fil jannah ngono tok. Ana kawitane. Napa kawitane? Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sapa wonge sing urip-urip sunnahku, melu andil, melu kiprah, ikut berperan menghidupkan sunnah-sunnahku, ya wong iku sing diarani wong seneng nang aku, ngono jare Kanjeng Nabi. Nah terus wong sing gelem urip-urip sunnahku iku, aja kuatir, tak jamin menen nang akhirat bareng-bareng aku mlebu swarga. Alhamdulillah. Ana wong aku seneng nang Kanjeng Nabi tapi gak gelem ngelakoni sunahe Kanjeng Nabi, gak melu andil urip-urip sunahe Kanjeng Nabi, iku senenge bohong. Ya gak ya iso gentok sing iso getak aku ya iso. Wong dekne ngono-ngono iku tiru aku asline. Wero kok panas sing gak wero. Kayak mau sampean dibadeki melendi wong lanang ku wanteng lambene elek ampe wong iku asline tiru aku. Apa kiai model ngono-ngono iku aku. Wis gak apa-apa. Lah saiki secara umum uang itu ada dua kelompok. Lek cara Qur'ane ada ashabul yamin, ada ashabul shimal. Ten, jadi ngapun ten ya, moto hadis itu di belajar itu, saya gak keliru, diguyu uang. Wayuk kok kita bahu biyamini, diwoto wayati kita bahu biyamini, woto sing tenanan, saya gak keliru. Di rumah uang agak. Mending kaya aku, ini gak apal, gak usah diwoto dalile, langsung diterang. Nah. Oh, jarene iku gak iso maca jarene. Berarti iki mau kiai jadi-jadian. Wa yamurru 'ala shirat kal barqil khatif. Kudu dilengkapi. Ya, cek gak kliru soalnya iku hadis.
waca sik kitabe. Ya meneh-meneh cek ati-ati. Ya nek wong goblok-goblok ngene iki kan gak ngerti. Pun nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ana ashabul maimanah, ana ashabul mas'amah. Ini cara pewayangan ana bala tengen, ana bala kiwa. Ana bala Pandhawa, ana bala Kurawa. Ana bala satriya, ana bala buta. Ana bala Kresna, ana bala Durna. Ana bala Puntadewa, ana bala Duryudana. Ana bala Semar, ana bala Togog. Wong sedengan micin kene melu bala ndi? Tengen ta kiwa? Ngomong ta lah. Pandhawa ta Kurawa? Kresna ta Durna? Puntadewa ta Duryudana? Semar ta Togog? Gak ngandel. Ya wis. Ana balae wong sing apik uripe iku nekakno barokah. Ana kelompoke wong elek uripe malah ngundang musibah. Sing akeh syukure nekakno barokah, sing akeh kufure ngundang musibah. Coba masyarakat mriki kira-kira kathah pundi sing pinter syukur karo sing do kufur? Akeh ndi sing nrimo karo sing ngersula? Akeh ndi sing taat karo sing maksiat? Semangat ndi ngaji karo campur sari? Semangat ndi pengajian karo dangdutan? Semangat ndi sholawatan karo gendaan? Iya wis percaya. Wis ngene ae. Kula nambahi titik ae agak-agak. So iya. Indonesia sapa ngomong bayare larang. Langsung ngadeg aku krungu ngono. Soale dene nyumbange cuma 10.000. Catetane lho sik ana. Nggih Yai monggo nggih nderekaken nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bangun Indonesia ini lak duwe prinsip hebat. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Kurang semangat. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya. Oke. Lek banser tolong diterno cek ketok kiai ini. Ayo terno. Loro ayo jo akeh-akeh gak kira ilang. Arek cilik. Ya wis loro ayo jo akeh-akeh. Ana sing gemok balas gak ana. Lah nek aku mau lapo kadek dicethoti, diotek, diopo. Rondo-rondo sing akeh mau. Mbok wedi-wedi lek nyawang aku kok gemes ngono to. Ngapunten. Lek bangunlah badannya, pembangunan fisik, pembangunan material, infrastruktur. Saya pikir kita sudah bagus. Sekarang hampir enggak ada jalan jelek itu, hampir enggak ada. Wis api-api kabeh. Pemane adanya jalan tol. Masya Allah. Ngringkes perjalanan. Enak. Kula dhewe saweneng. Seneng biyen sak dereng-sak derenge wonten tol. Kula niku lek Bojonegoro Banyuwangi ngoten niku 8 jam. Saniki petang jam wis tutup. Bojonegoro Jogja biasanya 7 jam, sekarang 3 jam setengah tekan wis. Enak lewat tol bus. Tak ono wong nyabrang. Tak kena lampu merah. Pokoke gelem bondo setiap 1 km bayar 1000 rupiah. 10 kilo bayar 10.000. 50 kilo anggap ae nyumbang semen sasat. Rancane mbangune jalan tol yo gawe semen. Lek wong biyen kepengin cepat menempuh perjalanan, kudu tirakat riyadhah, kudu duwe ilmu sayepe angin, utawa duwe ilmu lempit bumi.
lagi gatik bisa naik pesawat akeh tol meneng misalnya pembangunan badannya ekonomi wis apik saiki lho nanti bisa sedengan mijen ini gak ada orang melarat aku yakin gak ada orang melarat gak ada orang kaliren gak bisa mangan gak bisa tuku kelambi gak ada lek biyen kepingin mangan sego putih lawan iwak pete itu gak dino-dino becek gak keturutan saiki mangan sego putih bendino soal pete urusan sampean biyen lek ana wong lara rata-rata penyakitnya mergo kurang mangan saiki lek ana wong lara rata-rata penyakitnya mergo kakean makanya nasehati dokter biyen karo saniki seje biyen niku dokter lek nuturi wong lara dikongkon mangan sing akeh mangan sing akeh mas yo gak enak-enak titik yo dipaksa panganan niku tangga kongkon mangan akeh pancene penyakitnya mergo kurang mangan saniki mboten dokter iku lek nuturi wong lara saiki pancene sembarang kon badok kabeh makanya tak apa kowe aja diemploki ya. Gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngene, gak oleh mangan ngene. Penyakit ya ancen mergo kakean. Pakaian biyen elek-elek, saiki gak ono pakaian elek. Gak ono apik-apik kabeh. Apa meneh wong wedok, masyaallah. Angger minggu lo tuku. Gak ada nang toko, gak ada nang pasar wong online. Ono model anyar tuku, model baru tuku wis gak mikir sing lanang lek kerja sampe gegere puklek lo gak mikir. Makanya ono istilah work shop, work itu kerja, shop itu belanja. Suami yang work, istri yang shop. Suami yang kerja, istri yang belanja. Berarti nek mlaku bareng kontras. Mama keren, papa gak kopen. Mama modis, papa jemburis. Mama meling-meling pipinya, papa meling-meling gegernya. Mama mulus kayak lampu neon, papa jebrak kayak mercon. Apaan ya sing boten kok. Saiki ae ketara kok. Ngapunten, ngapunten. Eh, omahe wong saiki wong apik-apik. Ka ono saiki omah elek. Apik-apik kabeh. Sedengan micin omahe apik-apik. Aku yakin sing teko nang kene iki omahe apik-apik kabeh. Nah, kadang-kadang sampean kok rumangsa omahe elek, tak suduhno. Asline omah sampean niku gak elek. Apik omah sampean. Cuma ono tangga sampean bangun omah apik ngungkuli omah sampean. Makanya omah sampean malah ketok elek. Jadi cuma salah posisi ae. Wong api eleke omah padha karo raine wong. Jadi wong lanang iki bapak-bapak mas-mas iso ketok ganteng, iso ketok elek tergantung jejerane. Sampean kok jejer wong ganteng-ganteng yo ketok elek. Tapi lek sampean jejer wong elek-elek yo ketok ganteng. Makanya bapak-bapak mas-mas sampean lek pengen ketok ganteng tak pesen, lungguh sak lungguh sing hati-hati. Gelek ora rombongan elek. Jadi kapan ono rombongan elek delusu po nang teng. Mesti ganteng dhewe ya. Lah nek tak jejeri ngaliyo. Allahumma shalli ala Muhammad. Pembangunan zahir, bangunlah badannya apik pisan, tapi bangunlah jiwanya. Sehingga Kanjeng Nabi badhe di Isra Mi'rajaken kok dibelah dadane, disucikan jeroane. Iku simbol bangunlah jiwanya. Membangun mental, membangun moral, membangun psikis, membangun akhlakul karimah. Akhir-akhir niki rada prihatin. Kula kathah dicurhati kalih ustaz-ustaz, kalih kanca-kanca guru. Anjane didik arek saiki karo biyen beda. Lek biyen ana istilah pepatahe guru kenceng berdiri, murid kenceng berlari. Saiki luwih parah, guru kenceng berdiri, murid mengencingi guru. Didik arek biyen karo saiki gampangan biyen. Halo. Sampe eling-eling. Sampeyan biyen sek cilik di sekolahno, nang sekolahan kok beling nakal, kan potongannya nakal-nakal biyen cilikane. Mbok saiki kok iso dadi lurah bareng. Niku biyen yo tau nyolong tebu, tau nyolong dondong bareng ngono. Sumpah iya. Wong sing dadi kapolsek tau kok biyen. Saiki penggaweane golek wong nyolong padahal dekne biyen cilikane nyolongan. Nang sekolahan kok nakal, beling, terus dihukum sampe gurune, dikongkon ngancir, arepe kelas dicewer, terus digebok nganggo suting. Nangis.
mulih madul nang wong tuwa, madul nang bapakne. Ayo lek bapak zaman biyen belani anak ta belani guru? Belani guru, ate anake madul, bapak aku nang sekolah mau digebuk pak guru. Bapakne gelek gebuk sing luwih gedhe. Ayo, balik nang sekolah ta gak? Balik nang sekolah ta gak? Diseret digawa nang sekolah, tutup sekolah. Bapakne metuki gurune, matur suwun. Matur suwun pak guru, matur suwun bu guru, anak kula sampean bimbing, anak kula sampean didik. Makanya saya iso dadi dan ramil, iso dadi kapolsek, iso dadi lurah. Perkara biyen didikane wong tuwa mun. Saniki enggak. Anak ning sekolah nakal. Jelas-jelas salah nakal karo gurune dijewer, mule nangis madul bapakne. Bapak model saya iki mbelani guru ta mbelani anak? Gowo celurit moro sekolah di gurune macam-macam karo anakku. Wong aku bapakne nang omah gak tau demek, iki bapak model opo gak tau demek anak. Maka padahal dia sadar kalau dia itu enggak bisa didik anak sendiri, mulang anake dhewe nang omah iku enggak iso. Nang sekolah dididik gurune, kolek pinter akhlaknya apik manfaat yo kanggo wong tuwa, gak matur suwun malah murang-muring. Makanya mohon maaf kalau anak sekarang mentalnya lemah-lemah. Karena sekarang banyak anak-anak yang terlahir dari orang tua yang sebenarnya belum siap menjadi orang tua. Dia belum siap mendidik anak, belum siap membimbing anak, tapi sudah kendel-kendel mana. Termasuk sing tepuk tangan. Mumpung ngeling saiki, ngapunten Bapak Ibu jamaah sekalian, rungokno. Anak uang iku gak podo karo anak kewan. Oh, mesti ae. Lambene wong sedengan mijen. Mesti ae. Engko sik ta lah. Aku ngomong iki gak ngawur. Anak wong gak podo karo anak kewan. Makane iya ya. Makane sampean lek duwe anak, engko aja mek cukup dipakani wareg, disandangi rapet, turok nanggo nanget. Targete arek cek sehat, giat, semangat, kuat, diangkat berat. Saking lemune. Antene iku ya penting, bangunlah badannya. Penting semangat posyandu itu ya penting. Lho kok semangat posyandu? Lho kan ono nyanyiane, ditirono. Aku anak sehat tubuhku karena ibuku rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan bergizi dan oh gak usah berat badanku. Nah iku anak wedhus. Anak wedhus, anak PT. Iku sing berat badanku ditimbang selalu. Targete kan cek lemu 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 didol bati. Lek anak menungso gak cukup berat badanku ditimbang selalu. Ilmu akhlakku dibimbing selalu. Kudune ngono. Makanya banyak lagu-lagu yang saya kritisi karena menurut saya tidak membangun, tidak mendidik. Kadang arek sik bayi sik cilik diulangi bojok nyindir bapakne. Dipangku ampek dicak nyanyi tepe ami ami belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimik susu. Bayi sak Indonesia itu siang malam podo mimik susu. Lah nek siang makan nasi kalau malam neritik nggeleki susu iku sapa? Pakne. Nyindir bapak kok lewat anak. Lagu saru. Gak cocok lek cara aku. Oke lah kalau nadanya seperti itu, yuk syairnya diinovasi. Yang punya nilai edukasi, punya nilai pendidikan. Kayak misalnya po ami ami belalang kupu-kupu, besok jadi kiai, sekarang mondok dulu. Apa itu? Engko lek wedok nyopo ami ami belalang kupu-kupu, besok jadi bunyai, sekarang ngaji dulu. Ngono bener. Nah, aku lek ngomongin nang politisi-politisi kaya ngono, tepuk ami ami belalang kupu-kupu, kalau pengen dapat kursi sekarang kampanye dulu. Sampai nuturi awakku dhewe yang ngono, po ami ami belalang kupu-kupu, kalau pengen disangoni sekarang ceramah dulu. Dadi wis gak usah keplok, gak penting. Oh, no nyanyian mana? Arek cilik nih diulangi nyanyi. Serong ke kiri, serong ke kanan, tralalalalalala. Arek sek cilik lu wis diulangi serong.
gerangnya yo serang serang urip. Lo pendidikan dasar itu ihdinas siratal mustaqim, tunjukkan jalan yang lurus. Lo kok diulangi serang ke kiri, serang genah. Ono maneh aku lagu gak sawenengi lagu burung hantu. Matahari terbenam, hari mulai malam, terdengar burung hantu suaranya merdu. Tak seneng blas. Ayo pikir, matahari terbenam, hari mulai malam, iku wayah maghrib, ghurubu syams, surupe srengenge. Matahari terbenam, hari mulai nang dindi terdengar suara azan. Lagi kok terdengar burung hantu? Berarti wong azan iki dipadakno burung hantu. Tur yo gak masuk akal, maghrib-maghrib kok burung hantu manggung iki gak masuk akal. Si ire lho sampean semak, terdengar burung hantu suaranya merdu. Kait kapan burung hantu suaranya merdu iki kapan? Jenengane burung hantu menakutkan medeni wong. Wong gendeng iki lho ngerti. Lek burung hantu iki medeni. Yang merdu suaranya orang azan. Lah wong azan kok dipadakno burung hantu. Kate azane ngene sisan. Iku azan model endi? Sak donya iki azan ya Allahu Akbar terakhir la ilaha illallah. Cuma lagune versinya beda-beda. Versi Arab Mekah Madinah. Allahu Akbar. Enak yo kak laris lambemu. Sing garai laris yo enak iku kok. Versi Jakarta. Allahu Akbar Allahu Akbar. Versi Bojonegoro. Allahu Akbar. Versi Sedengan Mijen. Allahu Akbar Allahu Akbar. Yo Allahu Akbar. Gak ono azan kok uhu. Dirubah saire. Matahari terbenam, maghrib mulai datang, terdengar orang azan suaranya lantang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Mari kita sholat. Ngono bro. Lo timbangane wis tak baleni. Anak wong. Ngono iku lek were wong ganteng yo ngono iku. Ngapunten. Ngapunten, ngapunten. Eh. Anak wong yo gak padha karo anak kewan. Anak wedhus arane apa? Ya Allah sing banter sayang. Anak wedhus arane apa? Pokoke kei mangan wareg. Yang penting dipakani warak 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 lemu iso gede. Dewasanya dijamin bisa jadi wedhus yang baik menurut pri kewedhusan. Anak kebo arane apa? Gude. Wis salah, yang penting kei mangan warak pakanono warak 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 lemu gede. Dewasanya dijamin bisa jadi kebo yang baik menurut pri kekebuan. Anak sapi arane apa? Pedet, yang penting keimangan warak, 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 lemu, gede, dewasanya dijamin bisa jadi sapi yang baik menurut pri kesapian. Tapi lek anak menungso saja, anak menungso arane bayi. Lek sekedar di keimangan warak, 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 terima keimangan warak, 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 iso lemu aja nih, iso gede yo, tapi dewasanya belum tentu bisa jadi manusia yang baik menurut pri kemanusiaan. Beda anak wedok jenenge kutuk, cili wedok kiek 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 dikei mangan warek lemu gede dadi perawan jenenge doro.
terus diperkosa karo jago. Nang sing merkosai jago limo, mari merkosa minggat kabeh gak tanggung jawab. Dadi masalah napa mboten? Mboten. Kasus napa mboten? Mboten. Berurusan dengan hukum napa mboten? Mboten. Kena dilaporno polisi napa mboten? Mboten. PT kok sama sekali gak masalah. Engko wayahe ngendok yo tetep ikhlas. Wayah angkrem yo khusyuk. Ndoke rolas netes bareng yo gak stres. Anake dirambut dimpong iso gedhe. Bareng anak wis gedhe-gedhe sing wedok dipendeli iso dadi babon. Anake sing lanang diteladungi iso dadi jago, gak atik ngrepoti mbah. Mangkane gak ono mbah petik momong putu. Lah nek mbah sedengan mijen momong putu, enten apa mboten? Berarti hebat ndi wong sedengan mijen ambek petik? Kalah karo petik. Saiki lek anake wong sedengan mijen. Cilik bayi. Wedok. Gedhe dadi perawan. Terus diperkosa karo ndi mau areke mau yo. Oh wis mulai arek wisan. Kasus napa mboten? Masalah napa mboten? Itu beda. Mangkane sampean lek duwe anak iki targete aja omek. Berat badanku ditimbang selalu. Kae mangan wareg, sandangi rapet, turokno nggon anget, cek sehat, giat, semangat kuat, lemu diangkat berat. Harus dibekali dengan ilmu. Yang membedakan manusia dengan binatang itu adalah ilmu. Dadane Kanjeng Nabi di belakang diseni ilmu, diseni hikmah. Sejarah Isra Mi'raj lah ngono sih. Harus ngomong nggih ngono lek gak ora ya wis aku cek lega. Lah ngono wis, wis ketara padha gobloke iki. Ilmu itu apa? Ilmu adalah senjata, alat untuk menghadapi semua permasalahan hidup. Maka logikanya begini, tidak ada yang sulit dalam hidup ini, yang ada adalah ketiadaan ilmu. Tak balik nih, tak balik nih. Taman rungono, engkau gawian status. Lo ngaji kyo guyon yo guyon, tapi kudu mengandung ilmu. Rungono, tidak ada yang sulit dalam hidup ini, yang ada adalah ketiadaan ilmu. Kalau ada ilmunya, hidup ini mudah, hidup ini enak, hidup ini gampang. Lapo uripmu angel, anjane sampean gak duwe ilmu. Lapo uripmu susah, gak duwe ilmu nih. Lapo uripmu repot, gak duwe ilmu nih. Lapo uripmu kangelan, gak duwe ilmu nih. Lek duwe ilmu nih, gak ana repot, gak ana angel, enak kabeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek kewan anjane gak butuh ilmu, gak butuh akhlak. Uripe kewan iku otomatis. Ana wedhus lanang weruh wedhus wedok. Ate wedhus sing wedoke bokonge diubah no ter ter ter. Langsung mlau wayu clingkrik mbok lapon. Ya. Mari ngono terus. Allah. Nah saiki wis ilmu apa yang harus kita bekal? Iya. Ilmu nggih sayang nggih. Ilmu apa yang harus kita bekalkan kepada anak-anak kita agar bisa mandiri, hebat dan berkualitas, cek gak kalah karo anakan kewan. Saya pesen tiga saja, enggak usah banyak-banyak. Satu, ilmu syar'i, ilmu dini atau biasa diistilahno ilmu agami. Dua, ilmu profesi. Tiga, ilmu kreasi. Wis telu iki kae. Pokoke i kabeh niki gathuk-gathukno niki mikire suwe. Makanya tolong dirungokno, sampean gak melu mikir kari ngrungokno kari madai. Ngono lho. Angel ngene iki gak gampang, makanya larang. Dadi yen delok nontok kualitas e. Nek sekedar ngoceh sapa gak iso. Kualitas dari pembicaraanmu sing nentokno rega kan iku. Lah regane wong iku ya teko ilmu. Ana wong lanang gawagah gedhe dukur kawanteng kuning kulite sak untu-untune. Keren gentle gagah gedhe dukur gawanteng ambune wangi tapi gawoblok.
gak ono regane, gak ono ajine, gedulene narek cilik-cilik. Gedulene narek cilik-cilik, ono wong lanang wis gak ganteng yo. Cilik ndik kuntet ketenteng kuru. Rambutnya mek telu ada madhep pendukur sisan. Iku rambut anten. Tapi wonge berilmu, mulya-mulya. Diomongi kok. Makanya saya pesan tiga ilmu. Satu, ilmu syar'i, ilmu dini atau ilmu agami itu didapat melalui ngaji. Aja sampai anakmu gak ngaji. TPK, madrasah diniyah, syukur ning pesantren. Ilmu profesi itu didapat dari sekolah formal, mulai pos PAUD, PAUD, playgroup, TK sampai perguruan tinggi. Nah, ilmu kreasi itu melalui realitas kehidupan. Tak pertegas. Ilmu dini, ilmu agami ndadekno anak-anak sampean takwa. Ilmu profesi iki ndadekno anak-anak sampean cerdas. Ilmu kreasi ndadekno anak-anak sampean terampil. Ilmu agami menghidupkan hati, hatinya sensitif. Halo. Ilmu profesi menghidupkan otak, ilmu kreasi menghidupkan otot, ilmu agami mengolah rasa, ilmu profesi mengolah rasio, ilmu kreasi mengolah raga. Jadi anakmu pandai berolah rasa, pandai berolah rasio, pandai berolah raga. Dengan ilmu agami anakmu jadi ahli zikir, dengan ilmu profesi anakmu jadi ahli fikir, dengan ilmu kreasi anakmu jadi ahli ikhtiar, qalbiyah, aqliyah, jasadiyah, hatinya sensitif, rungono, otak kreatif, hidup produktif. Jadi atine tertib, uteke lantip, tangane urip. Anakmu iku takwa, cerdas, terampil. Anakmu iku ahli zikir, ahli fikir, ahli ikhtiar. Ngerti, pinter, prigel. Sregep zikir, pinter mikir, gelem dangir, gelem nyupir, duwe musuh wani melintir. Dengan ilmu agami anakmu hatinya hidup, bisa kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Dengan ilmu profesi anakmu otaknya hidup, kerja pakai otak, namanya kerja cerdas. Dengan ilmu kreasi ototnya hidup, kerja pakai otot, namanya kerja keras. Jadi lengkap, komplit, kerja keras, kerja cerdas, kerja ikhlas. Taman rungokno. Kalau hanya mengandalkan kerja pakai otot, kerja keras, dapatnya rezeki cuma pas. Tapi lek ditambah kerja pakai otak, kerja cerdas, rezekinya akan lebih luas. Apalagi dilengkapi dengan kerja hati, namanya kerja ikhlas, janji Allah diberi rezeki tak terbatas. Iki lek gak dicontokno, gak paham. Soale mungkin iki tak akoni, ayu-ayu cuma rada on. Dadi ngene. Kerja itu kalau cuma pakai otot namanya kerja keras, rezekine mek pas. Yo, nilai ini podo karo ngapunten, podo karo sapi, kebo, jaran. Itu kan kerja pakai otot, kerja keras yo. Sapi dikerakal, oleh rezeki yo pas amun iku. Jaran dikomo nyeret dokar, kerja keras pakai otot, oleh rezeki yo pas amun iku. Uang yo ngono, uang kok mek ngandal no otot, kerja keras kudu trimo, oleh rezeki cuma pas. Tapi lek ditambah kerja pakai otak, namanya kerja cerdas, profesi, pasti rezekinya lebih luas. Contoh dokter. Dokter itu tukang tubles. Kerjanya profesi, cerdas. Bandingno karo sing kerja pakai otot, kerja keras sama-sama tukang tubles, tukang ngebor sumur. Suntike gawedi. Gawanane mabut meteng-meteng melet-melet ngobat mabit. Ngene pau panas keringet derodosan. Kotor campur lemah gak karu-karuan sing 17 atos balak balik gak nyumber-nyumber oleh mek 100.000. Nah sing kerja profesi cerdas dokter suntike cilik gawanane enteng gone adem resik ambune wangi ber-AC sing 17 empuk dan menyenangkan albokong nyubles pisan tok cus sak ngomongi gak ada tinyang 400 500 500 500. Ono oh, dokter dinyak, pinten pak dokter 500.000, buatan asal kirang pak. Kali atas gih, pasti pinten pak. Kau no, ini kerja profesi, kerja cerdas. Apalagi ditambah kerja pakai hati, namanya kerja ikhlas. Janji nih Allah, dikei rezeki luas tak terbatas. Contoh kiai.
tumon sampean ana kiai ketakraan kerja. Tau weruh sampean kiai nyolok kodhok golek bekicot. Golek tekek. Tapi omahe api, kendaraan yo api. Mangan yo enak, masih dikai wong. Nang didi dihormati wong, bojo yo ayu. Yo gak sombong sih rata-rata kiai titen ana bojone lak ayu-ayu. Ana kiai bojone kok gak ayu, nasib. Wong kiai ku hiburane yo mek bojo iku tok. Kateng golek hiburan liyan, gak pantes. Kiai golek hiburan main biliar, gak pantes. Gak pantes nek ndan ramel sih pantes ya. Kiai kate karaoke yo gak pantes. Nek kapolsek yo pantes. Hiburane kiai yo cuma bojo nang elek sisan. Iku wis taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal. Ya gak. Wes iki wae, bangunlah jiwanya. Makanya saya ayo dandani jiwa ibadah binafsik mulai teko awake dhewe-dhewe. Wes gak usah nilai awake wong liya, iku tugasnya malaikat rokib atid. Sampeyan gak usah melu-melu. Nggih? Jarine wong Jawa, ayo grayangi jitoke. Ojo grayangi jitoke kancane, diantemi kon. Ibu-ibu metani awake. Ojo metani tanggane. Gampang dise Bu metani awake dhewe karo metani tanggane? Heeh, ya metani tanggane gampang iso digaruk-garuk kenek sak korkore saling-saling soe. Ayo. Nah, saiki sampean iki cek dadi kelompok sing nekakno barokah iku ana syarate. Demikian pula dadi kelompok sing ngundang musibah iku ya ana syarate. Ayo ngapiki awake dhewe-dhewe. Apa syarate? Cek nekakno barokah, tambah apik, tambah apik, tambah apik, tambah enak, tambah enak, tambah enak, tambah enak. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatim minas samai wal ardh. Dan jikalau sekiranya penduduk satu negeri, masyarakat sebuah bangsa mau beriman dan bertakwa, maka niscaya akan kami bukakan untuk mereka barokah-barokah dari langit dan bumi. Jelas tekohnya tiki syarate nekakno barokah iku amanu wattaqau, iman dan takwa. Imtak boten cukup iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi, tapi imtak, iman dan tak. Allahumma shalli ala Muhammad. Sing dilakoni sepiyo wong kene iki gorong perlu be saiki hitungan iku per menit gregeten jam-jamku dhewe kok eker sama rungokno ae ya wis tanganku tak kono ning ngene sampean iki berarti sak polahku iki sampean perhatekno ya wis lek ngono aku tak ati-ati mulai saiki ngapunten ngapunten sing dilakoni 10 engkau sing limo nang iman, sing limo nang takwa. Muga-muga waktunya cukup ya. Lah sepuluh ini rungok notan sing limo iman, sing limo takwa. Iki isyarat sepuluh ini lapo kok sepuluh? Ya cek iso surah hore, gak cuma awe-awe. Lah cara tembang liri-liri kok ditutup dengan do surah, oh surah hore. Nah surah hore itu simbole sepuluh. Kok sepuluh sih? Surah hore itu wong seneng, gembira, bahagia. Mergo surah hore itu bertepuk tangan, bahasa Inggrisnya the keploh. Lah wong keploh itu mesti tangan loro ketemu. Nggih napa nggih? Berarti sing ngumpul driji pira? Driji pira? Sepuluh. Makanya ada pe wong donga yo kedua tangan mengatong terus 10 jari kabeh madhep mendukur ada pe wong donga tangan loro ngatong karo ngene ya apa sih nyekel mic angel ah terus drijine 10 dibekar kabeh didangakno soalnya saiki mulai ono wong donga mbek nuting-nuting ya Allah berikanlah kepada kami ya Allah
njaluk kok Gusti Allah disoding-soding. Ya ndongae anjene ana syaraté kudu nganggo tata krama. Muji nang Allah saake-akee, selawat saake-akee baru nyuwun. Kowe ngelem nang Allah saake-akee, muji nang Allah saake-akee, selawat diakei, ndongae titik ae. Ndongae Gusti Allah didikte. Arek lanang ya Allah. Minta istri ya Allah. Yang perempuan yang cantik, yang kuning, yang tinggi, tingginya 170 cm ya Allah, ukuran sandalnya nomor 34 ya Allah, ukuran BH nya nomor 48, Gusti Allah kok didekte. Tapi ojo keringkesan sampai gak kena dipahami, terlalu ringkes ya Allah, kau tahu yang ku mau, amin. Ya bener Allah tahu yang kau mau, tapi yang sebut no arah-arahnya kadang-kadang saking gereget no kalau itu man. Ya Allah aku cinta banget sama dia ya Allah, jadikan dia jodohku ya Allah. Kalau memang dia jodohku dekatkan ya Allah, kalau memang dia bukan jodohku jodohin dong ya Allah. Ya Allah. Yuk nganggo tata krama. Wes wes. 10 ya. Cek iso surak hore. Cek gak cuma awe-awe. Lek surak hore iku tepuk tangan. Seneng. Lek nek nek awe-awe bertepuk sebelah sakitnya tuh. Gak cuma di sini, ya di sana, di situ, di mana-mana. Ya contohnya kayak mencintai orang yang sudah mencintai orang lain. Ya bertepuk sebelah, air susu dibalas dengan air, dikai yatin rogoh, ditolong malah, kau yang mulai, kau yang berjanji, kau yang, ya nasib, ya nasib. Wes saiki ngaji, lima ya, astagfirullahaladzim. Iman se, limo. Engko takwae limo nek cukup waktune, gak cukup utang sik diundang maneh. Ayate ngono familiar, ayat sing sampean wis apal-apal ae tak uraikan, tak jelasno. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iki anake sapa nangis iki? Eh nang melu bae yo bener kok. Kowe jejelono pentil, jejelono pentil. Iku lek gak kena pentil gak ira meneng. Kene makne, kene makne. Heeh, kan makne. Wae lek gurung ketemu pengapesane gak kira meneng iku. Apa ae lek gurung ketemu pengapesane gak kira meneng kok. Wis talangan delok aku pentil-pentil. Sumpah ya. Le, kaya iku lho. Erung nang metu getene terus. Apa jenenge? Mimisen iku lek gurung ketemu pengapesane gak kira mampet. Saman kayak kapas tapi rohake tetep milih getene. Saman jejeli gombal kayak apa tetep milih getene. Saman pasangi baut ukuran pas. Sek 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 sek, sek tetep milih getene. Saman cori lo tetep milih getene. Wong gurung ketemu pengapesane. Bareng diseseli godong suruh. Plek plek mampet kena pengapesane. Untuk pengajian ono arek cilik nangis rewel. Nang disuweni meneng meneng. Ibu isin ini gak kira meneng. Apa mana karo dicuwetoti? Ayo meneng tegak meneng tegak. Malah bater, pengen menang arek rewel jejelono. Ibu kudu ngerti dan iku juga berlaku untuk bapake. Mangke bapake atek rewel nang cepet jejelono. Reget tenan. Weh, iki malah gak sida maca ayat perkara kena ayat kauniyah. Nang burine panggung aja nang kono. Ngro wong akeh kok. Ayate ngene. Ya Allah. Iya ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Makne nanti sih, makne.
gak ngantil omonganku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Niki karo ngempet cek gak udan. Nungke iki ana kontrake kemari ngaji bres. Kate gawe katok. Lima sing dilakoni ya. Wes langsung to the point. Satu, idza dzikrallahu wajilat qulubuhum. Cek nekano barokan. Zikir kepada Allah sampai hatinya bergetar. Bergetar itu bahasa Inggris itu derdeg. Jadi zikir nyebut asmane Gusti Allah sampai derdeg. Ayo jujur. Sampean nate napa mboten nyebut asmane Gusti Allah sampai dredeg nate napa mboten? Nate, lepas utangmu akeh kok. Utang akeh wis payahe nyawur. Ya Allah. Ya Allah. Muga-muga gak ditake ya Allah. Ya Allah. Tok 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 tok. Mbok lek dikiri ngono terus. Gak tepak utange akeh tok. Ya Allah, yo gak nyindir ngono temen wong nek tepak waras ngene iki yo. Waras iki lali nang Gusti Allah, dikon dzikir lambe ki abot. Lek wis gering temen lagi. Ya Allah. Astagfirullahalazim. Ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Subhan Allah. La haula wala astagfirullah. Ya Allah. Subhanallah. Subhan. Getaran orang berzikir itu rungokno to? Tak wuruki sampeyan. Zikir sampai hati bergetar. Ada getaran kalau memang usul nyambung sama Allah. Dan getarannya itu lembut kayak orang kesemutan. Jadi koyo wong gringgingen, sumbere teko ati getaran itu terus menjalar ke seluruh tubuh kayak wong gringing. Ora kok ndak. Wis ringkese ngene ae. Iku butuh latihan. Aku pesen lek ana zikir melu. Ana majelis-majelis zikir melu. NU gawe istighosah melu. Zikir. Gak ngerti artine gak apa-apa. Wong sing mimpin iki kadang-kadang gak ngerti kok. Kok menengo guyumu gak enak kok. Apa gak ngerti artine yo kowe? Lho sampean gak ngerti, Allah sing sampean dikiri lho wis ngerti. Dzikir iku artine nyebut, napa? Banter ana, dzikir iku artine nyebut, napa? Wong iku lek gelem nyebut, mas yo gak ngerti, mesti teko sing disebut. Contoh sederhana wis, contoh sederhana. Sampean nang restoran, terus karo pelayan iku dituki daftar menu, sedia makanan iki, sedia minuman iki. Lah ana jenis makanan iku sampean gak roh. Lontong balap. Gak ngerti opo iki, mosok lontong balapan karo ayam kaya opo. Wes sampean dikira nyebuto nang pelayane, "Mas, lontong balap." Sampean gak ngerti, enten ana 5 menit iku barang elak teko. Zikir nyebut Allah yang ngono. Mas yo sampean gak ngerti sama nyebut asmane Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin. Sampean kok gak ngerti artine? Gak apa-apa. Pasti kebaikan demi kebaikan akan datang kepada sampean diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iwang dzikir. Dzikir iku sebutan. Lah sebutan itu jangan dianggap remeh.
Sebutan itu punya kekuatan yang luar biasa. Kekuatannya sangat dahsyat. Yo, dahsyat yang ngono to. Mosok kekuatannya sangat dahsyat. Bencong yang itu. Dahsyat. CE. Saking dahsyate sampai arek cilik gak kuat. Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Wes, pentel. Halo. Halo. Asale gak duwe kekuatan, bareng ana zikire, ana sebutane, malah dahsyat kekuatane. Contoh, kertas iku gak duwe kekuatan, nilaine yo kertas. Kertas iki bahasa Inggrisnya the deluang. Lha iku lek kekuatane kertas malah dikene mbae. Ya wis gambleh yo koke mbae. Halo. Kertas. Zaman ki ngono anak dikene mbae. Oh njaluk melu mbae yo wis. Ya wis ngono nang gaweno adik. Ya ya Mbah, kalih Mbah, ya Mbah. Wes, Allahumma sholli ala Muhammad. Apa sih? Duduk. Iki kuala tarik cilik iku aku. Jarene ibune, syukur. Makasih. Kertas iku gak duwe kekuatan. Paling karo wong sedengan. Disoko sedengan. Ya wes, paling digawe bungkus tempe. Akar arek cilik-cilik kayak buntutin layangan, kayak keloyopan. Tapi lek kertas itu tiga indeger, tiga sebutan dengan desain tertentu terus sebutannya Rp100.000. Punya kekuatan luar biasa. Uang lo asli nekate gak nyoblos lo malah gelem nyoblos lek kena itu. Lo nggak nama bukan? Kekuatannya indeger, kekuatannya sebutan. Uang itu cerawet. Kadung ngomel gak iso mandek. Enten apa mboten sing ngoten niku? Enten iku wonge teko kok. Aku ngerti. Pokoke wonge saiki nggae godhong warna abang. Ngomel tak bareng ditempleki kertas sing ana sebutane mau tak gebok plek iso sepi gane suarane. Mana ya contoh mana ya? Kain gombal lilo gombal. Iku gak duwe kekuatan apa-apa, klimbrak-klimbruk ngono. Tapi gombal kain pajang nang pinggir embong, terus kei sebutan, hadirilah pengajian umum bersama Mustafa ngono. Kae bersama Mustafa ngono. Lho iku kain lho iso punya kekuatan nekano wong ribuan ngumpul ngene. Padahal cuma kain, tapi ono sebutane ngono iku. Ambek dikei fotone Mbok sapa ngono. Fotone Mbok sapa ngono. Fotone wong iku. Kertas kertas kain model duwe kekuatan. Lho, tak kei conto maneh. Dikir iku sebutan. Nyebut itu kekuatannya luar biasa. Misalnya ya contoh ya. Wong sedengan mijen kene iki pas rombongan ziarah Wali Songo numpak bis mesti mesti numpak gledekan. Niki kate bantah ya arek-arek iki. Anjene tukang srekal. Tepak nang gone Tuban Sunan Bonang. Aku lho pas nduk kono, cuma wong kene gak ora aku. Aku weruh mudhun teko bis grutuk-grutuk-grutuk mlaku mrono. Aku nete iki potongane kok koyok mijen, sedengan mijen, nontok buruk-buruknya lho. Kok kayak wong sedengan mijen, kan ketoro ambu tempe. Akhirnya aku tukang buri, maksudku aku ngomong ini kok cek tiga wani ngono lho. Kulo niku biasa boleh ten daerah nanti ten daerah Malang kono gone apel gone buah mulai mobilku kebek apel ngolang nang daerah salah mulai kebek salah nang gone batu meneng ta daerah Kembang
ngono kuwi yo mule-mule kembang akeh ngene Kediri tahu sak pirang-pirang. Lah kene jarene nggon tempe. Sing paling susah lek ngaji nang daerah pegunungan, gawani watu. Nggo nyawati bathukmu. Halo. Halo. Iki tak kei bukti kekuatane sebutan. Tepak nduk gone Sunan Bonang kono lho. Tapi wong kene gak weruh aku. Aku weruh mudhun teko wis grutuk-grutuk-grutuk mlaku mrono. Aku netek iki kaya wong sedengan mijet. Aku teko mburi dikir nyebut sedengan mijet. Iki le wong sak bis noleh kabeh. Aku gak perlu nguntiri gulune siji-siji. Cukup dikir nyebut sedengan mijet. Padahal jenenge duduk sedengan mijet. Ya ana Suminah, ana Sumiati, ana Sundari, ana Sulastri. Lapo ketika aku nyebut sedengan mijen kok noleh kabeh? Karena ada keterkaitan dengan sedengan mijen. Demikian pula ketika jenengan nyebut Allah, malaikat sak langit yo merhatekno sampean kabeh. Paham? Paham? Lho, dikir wong iki bakal sambung karo apa sing dipikiri. Misalnya ya. Saiki Mas, ati sampean lho nyebut, ati sampean nyebut warung, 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 warung. Engko mari teko kene lak tutuk warung. Aku yang ngono atiku saiki nyebut duit, duit, duit. Mbo kok ngono. Iso nyambung. Lah atimu kok telon, telon. Mari ngene lak praktek. Mangkane gak ngerti artine gak apa-apa nyebut terus dikir terus selawat terus sakake-ake sak nganggure lambemu gawean selawat mesti oleh syafaat Kanjeng Nabi. Gak paham maknane gak masalah. Ada arek mburiku sing selawatan yang gitu nang paham maknane. Blas. Gak blas. Yo oleh gayae to. Oleh gayae to kadang-kadang seragamnya gurung lunas. Asli. Oh dene lek maca kulul qulubi ilal habibi ngono ku kulul qulub rumangsane kulub badokan ngono iku dene. Padahal kulul qulubi ilal habibi tamilu segenap hatiku, sepenuh hatiku condong kepada sang kekasih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa-apa gak ngerti. Oh, action-nya ya oleh. Orang kata ina ya syauqan. Artinya apa Mas? Buh. Wali taibat zarfat ta'isyuqan. Maknanya apa Mas? Gak roh. Gak apa-apa. Terus. Selawatan. Terus, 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 terus. Nah, dikit lagi. Yang kedua. Wis akeh wis gak nggawa anak wani endel. Anjane anake dikekno makne. Mau sik mangku anak. Yang kedua. Wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Membaca Al-Qur'an yang bisa menambah kuat iman. Gampangannya maca Quran ya. Al-Quran itu petunjuk hidup, Al-Quran itu undang-undang, Al-Quran itu aturan. Cek bater ya kegedean ake. Ono sing ket mawi nyawang tangan kuwe ono ket mau celeram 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 acara tak sengaja cek kepingin kon ngene. Ngene, dengokno ta? Wong urip iku kudu nurut aturan, nek kepengin bener, kepengin selamat, kepengin bejo, bahagia, kudu nurut aturan. Ibarat jalan, sampean berkendara di jalan raya, kudu ngerti rambu-rambu lalu lintas. Iki asline tugas dari Kapolsek. Mangkane wayahe nambahi. Nambahi dukungan kok.
kudu ngerti rambu-rambu lalu lintas. Gak ngono ngaco nunggune perjalanan mesti kaco. Eh, lek ana tandangan niki, oh iki berarti gak oleh nyalip. Oh iki ana tandangan niki gak oleh puter balik. Oh iki ana P disilang, oh gak oleh parkir nggo kene. Kudu ngerti minimal tahu arti dari tiga lampu sebagai isyarat. Ada lampu hijau, ada lampu kuning, ada lampu merah. Wong Islam kudu ngerti lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Kudu ngerti halal, syubhat, haram. Kudu ngerti lampu hijau, lampu kuning, lampu merah. Perintah, peringatan, larangan. Lampu hijau halal, perintah jalan. Lampu kuning iki, wah syubhat iki. Peringatan, hati-hati dan waspada. Nah, iki lampu merah, haram iki, larangan, stop. Lah saiki akeh wong sing gak ngerti aturan. Lampu merah terabas ae, ber sedengan micin dilawan. Bareng lampu hijau bidek kan, mburi sing ngebang, ngebel di tinggal rokokan. Engko waya lampu kuning muter-muter nduk perapatan. Lho saiki akeh ngene iku. Diperintah karo Gusti Allah bidek ae. Lampu hijau kok meneng ae. Tapi ketika dilarang lampu merah malah nyelono. Dikai peringatan lampu kuning bulet gak paham. Akeh pusate nduk kene. Makanya aku kroso terus tak terangno. Lho saiki akeh to. Ada lampu hijau. Adzan itu kan perintah, lampu hijau diperintah untuk halo tapi anjene mungkin iki apa ya, misalnya saiki sampean duwe toko laris sing tuku sampai antri pas waya sibuk-sibuke ngedoli ono adzan asar teko masjid. Allahu akbar, Allahu akbar. Ayo jawab kudu jujur, gak jujur tantem. Sampean milih toko ta milih masjid? Masjid atau toko? Ayo salat jamaah ta ngedoli? Milih ganjaran ta duwe? Iya. Anjene wong sedengan ijen tuwek-tuwek tapi kelakone kaya arek cilik. Luweh milih barangnya Allah timbangannya Allah. Luweh milih rezekine Allah timbangannya Gusti Allah. Buktine lek dikai rezeki akeh lali nang Gusti. Kaya arek cilik milih barang timbang wong. Arek cilik ya. Ana arek lanang cilik umur 3 tahun. Para wong itu wayu andum permen. Kira-kira arek lanang cilik umur 3 tahun iku milih sing andum ta milih permen? Permen. Tapi nek arek lanang umur 50 tahun mele permen ta mele sing ngandum? Cerdas kok. Ya mele sing ngandum, mung regane larangan sing ngandum. Rasane ya enakan sing ngandum. Lah sampean niku mele permen gak mele sing ngandum sampean niku. Mele dhuwit gak mele Gusti Allah. Ayo meneh saiki bapak-bapak, lanang-lanang, mas-mas tak takoni, sampean pilih ndi? Apem. Tak sik kala krungu apem ae guyu. Taman Belenti Mas, Pak, apem ta Mbak Sri sing pinter gawe apem. Ayo Belenti. Lho, mburiku ki milih apem Mbak Sri jare. La haula wala quwata illa billah. Sampeyan nek milih apem, wis ta lah sampean duwe apem sak pira iso entek bosok barang ngono. Tapi lek sampean pilih Mbak Sri, Mbak Sri saya duwe apem. Maksudnya Mbak Sri ku gawekno maneh sik iso ngono lho, sampean butuh piro sih? Dikeki ngono lho. Le, sampean lek trimo milih pangkat, milih duit, milih donya, sak piro pangkatmu, sak piro duitmu, sak piro donyamu iso entek. Tapi lek sampean milih Allah sing duwe donya, najan pangkatmu, duitmu, donyamu entek, Allah ngekeki neh gawekno neh sik iso. Paham? Ngono lho, Bro. Ayu oon.
wes sampean mangkel ya wes aku gak diundang neh gak apa-apa. Sece karo sing mau pengen diundang ya model. Mangkane gak wani ngrungokno aku boleh deh. Halo. Tiga. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Itu nomor telu, lu padahal sepuluh si oleh telu, lurus ya nomor telu, ringkes saya tawakal yang Gusti Allah berserah diri kepada Allah, jangan hanya mengandalkan ikhtiar ya ikhtiar, ya tawakal makanya segini aja, cara gampang ini yang dipahami kan, kalau sering matur ya usaha, ya tunggu, ya tunggu, ya ayo toh sayang ya usaha, ya tunggu, ya tunggu, ya usaha tanpa doa, sombong. Doa tanpa usaha, omong kosong. Ini sering saya sampaikan di mana-mana. Nek kelasnya kalau sampaian, tunggu tok gak gelem usaha. Yo, podo karono santri pondok, wayah ujian, kepingin lulus, kepingin bijine api. Gak gelem belajar, gak gelem sinau. Wiridan si lombe muter tasbih. Sumiati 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 per sulastri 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 per pokoknya ngapal no jenenge rondo sak kecamatan per iki mesti siji gak lulus, loro mulai dadi dukun. Wiridan yo ndonga yo, tapi tetap belajar, tetap sinau, tetap ngaji. Padha karo bapak-bapak yang kepengin duwe anak, bojone sing wedok gak diapa-apano belas. Di Fatihah ya ngger bener. Sing wedok wis turu jebablah matang-matang, dibuka wetenge stret Al-Fatihah. Wis sebul. Mene yo ngono. Sing wedok selumah-lumah buka stret Al-Fatihah. Fatihah sakit meteng apa betul? Fatihah ya Fatihah pak, tapi yang karo di kono no Fatihah toh. Tapi ya jangan hanya mengandalkan ikhtiar, mengandalkan kerja keras biar dapat rezeki banyak, salah. Ada faktor X yang kita nggak tahu, kuasa Allah. Kadang-kadang yang kerja sama yang enggak kerja itu dapatnya rezeki banyak yang enggak kerja. Sing kerja karo sing enggak kerja itu oleh rezeki, jatah rezeki akehan sing enggak kerja. Contohnya enggak usah ado-ado. Saiki ae aku sing kerja sing ceramah, sampean lah enggak kerja sih. Sawangane aku disuguhi ngombe siji, loro, telu, papat, enggak sempet ngombe. Lepekmu situk wis entekit mau. Loh, wong sing kerja polahe enggak karo-karuan iku gelekno sing enggak kerja. Nggih mboten? Lah iya makane sing kerja karo sing gak kerja itu jatah rezeki akehan sing gak kerja. Ibu-ibu masak boleh gak karo-karan, cuma ecep titik sing tentek yo bojone karo anake. Gak paham yo wis, gak paham yo wis. Nomor iki poine. Duh, waktune rek. Ah iya. Mau sing kaget anake saiki makne lho karo kowe. Alladzina yuqimuna sholat, mendirikan sholat. Nah iki mau mesti terangno sing arep mbok lengkap mbok ora pokoke aku pas teko mau kok nerangno sapa sing sholate ajeg iki keistimewaan mau lho wes makane aku yo nambahi ae kula sampe teko maneh yo gurung meneng wong gurung dijejeli pentelo. Duh, doket mau kok gak meneng-meneng. Kula sampean niku rungokno to? Terus mboten. Kula sampean iki diabsen Gusti Allah. Sedina suwengi minimal diabsen ping 5. Teko dhuwur diabsen, teko asar diabsen, hadir. Maghrib diabsen, ono. Wis gak kaget wis siap-siap kok. Isa diabsen rawuh, subuh diabsen yo. Yo. Teko rae. Yo, setorai nang Gusti Allah. Setorai nang Allah. Berusaha dikenang, berusaha diingat Allah melalui salat. Wis, ngono ae. Lek iso jamaah. Halo. Kula sampeyan pengen dikai nikmat karo Gusti Allah, ngene apa nggih? Pengen dikai rahmat karo Allah, ngene apa nggih? Pengen dikai ridho, pengen dikai barokah, pengen dikai ganjaran, gini apa nggih?
Lah pengen dikeki, diceluk karo sing kate ngekeki, moro. Iku wong waras. Kepengin dikeki, diceluk karo sing kate ngekeki kok gak moro. Waras tak gendeng. Waras tak gendeng. Rungokno ta? Misale wong kene masyarakat iki ya, kepengin dikeki sembako karo Pak Lurah, plus duit 100.000-an teko nggone Kapolsek karo Dan Ramil, padahal gak mungkin. Umpama kok ngumpul nang balai desa menik jam 09.00 kepingin oleh kepingin dikei sembako karo duit 100.000-an kepingin oleh tapi gak kelemoro waras tak gendeng lek saiki jare kepingin oleh rahmat ridho barokah kepingin oleh 27 derajat lek dipanggil azan sholat jamaah nek waras moro lek gak moro berarti gen jawab sing jujur wong sedengan mijen kene sholatnya katah sing jamaah apa katah sing boten. Berarti wong sedengan mijen mriki kata sing waras napa kata sing gendeng? Ngene ya wong waras ya. Ngene rek, soalnya kula sampean salat iki jodone jamaah. Lek gak jamaah iku merawasno, mbok ketrimo mbok gak. Lha apa? Ngapunten nggih, wong sakmene kae sing teko iki. Kabeh wis sak kapolseke sandar namile sak lurae. Iki nek salat 99,9% ngelamun. Termasuk sing ceramah, iya. Gak ngono ya gak iso crito kok. Walaupun niat itu ditoto usul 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 us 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 usul di fardual us us saya tas takbir Allahu Akbar kabir walhamdulillah kathir kedil ini brosok ini kita di tempe taga mesti rasanya kecut di tempe ini. Lho salat model ngono iku gak yo mrawasno. Tapi lek gelem jamaah akeh sae akeh ketrimo. Ngene. Sampeyan gak khusyuk, imame khusyuk. Ketulis khusyuk. Sampeyan gak khusyuk, imam gak khusyuk. Ana salah sijine makmum sing khusyuk. Ketulis khusyuk kabeh. Lho enake jamaah iku. Imam gak khusyuk, sampean gak khusyuk, makmum situ-situ gak ana sing khusyuk. Lah, tapi softnya lek membentuk barisan kenceng rapet ditulis khusyuk kabeh. Enak jamaah apa meneh dadi makmum. Apa enak wis gak mikir makmum. Engkari ngetutno imam tok. Mikir apa makmum? Imam ngadeg melu ngadeg. Imam angkat tangan dhewe. Imam Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngwayahi dolin amin. Gak mikir. Imam yang merkungkung, melok merkungkung. Imam nyengongok, melok nyengongok. Imam dilosor, melok dilosor. Dolin, amin. Merkungkung, merkungkung. Masjid ini saya kena asin nih. Adem. Sholat ngunuh ilik jamaah. Tulisannya, no buku catatan amal. Nama Sukadi. Alamat sedengan mijen. RT 3 RW 4. Amal sholat berjamaah. Keterangan khusyuk. Dalam kurung nunut enggak benar enak jamaah lu sama kata gak jamaah misalnya kayak gitu ditakoni cok lapa kan gak jamaah alasan cok kerja cok nang sawah cok nang tegal cok nang kantor cok kayak tempe macam-macam ya weh lainnya asar lapa gak jamaah cok perjalanan kena macet durung tutup omah repot kata jamaah ya weh lainnya maghrib lapa gak jamaah cok tas mari mangan keluar kan gak enak. Isa lapo gak jamaah? Isa akeh chattingan sing gurung tak buka, WA sing IG macam-macam gurung dibuka. Lek subuh kok gak jamaah alasanmu? Ngantuk turu gak kenek digawe alasan. Deh, kupingmu gak krungu. Ning azan subuh iku ana undang-undang as-shalatu khairum minan naum. Salat itu lebih baik daripada tidur. Salat iku luwih apik timbang turu. Yo mbose lek wong sedengan mijen kene prinsipe diwalek an-naumu khairum minas shalah. Turu iku luwih apik timbang. Nah, saiki buktine lek wayah azan subuh iku wong kene akeh ndi sing jamaah nang masjid karo sing sek turu. Makane masjid-masjid nang sedengan mijen kene lek subuh akeh ndi wonge karo cagake. Akeh ndi cagake. Lha iki makane ana undang-undang as-shalatu khairum minan sehingga aku sering pesen teng pundi-pundi sing azan gelekno arekno. Sing suarane enak. Aja wong tuwa. Ya Allah, wong suarane gak enak nang azan, makruh. Ngerusak kuping.
makanya sing suara jebrak-jebrak itu ada nyekel mik talah suara gak penak itu dua dan nang masjid odot-odotan mik ya tugas muliane lah gak kudu adan sama nyonger apa ngeresik telek cecek tah ngisi kolah tak nyapu sing nom terutama subuh iku zaman Kanjeng Nabi tukang adan seleksi yo sing suarane nyaring merdu sing krungu cek ternyuh kepengin moro terpilih Abdullah bin Ummi Maktum kali Bilal sing nom-nom setat mulai tarhim ngono lho assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya masjid kene lek tarhim lak enak ngoten nggih percaya wong radio nyuwe enak wong sing disetel radio assalatu wassalamu alaik radio ya nasirul huda radio bareng kaya azan ya Allahu akbar engko waya as-salatu khairum minan naum ku sing bener nada dan lagunya as-salatu panjang naum pendek kaya nang Mekah nang Madinah iku filosofinya salatnya panjang tidurnya pendek salate suwe turune sedilo salate akeh turune titik nah, mungkin lak diwale as-salatu naum tawok nanti salate ndek turune dawa salate wake turune titik wale salate titik turune wake wale sing bener iku as-salatu khairum minan iku nek diartekno lak ngene. Salat iku luwih ampek timbang turu. Salate suwe turune dhewe. Lah wong kene lak gak. Nek sing adzan wis tawa wis. As-salatu qairun minan nau. Watuke mlebu. Lha iku lek diartekno ya apa? Salat iku luwih apik timbang turu. Mangkane wong sedengan mijen sing krungu padha kelon maneh. Ga oleh mari. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Nah, sing nomor 5 dari sebagian rezeki yang diinfak dari sebagian rezeki pemberian Allah diinfakno. Pengen barokah aja mek nompor tok, ya kudu gelem ngetokno. Infak, sedekah. Wong-wong iki lho. Jare-jarene lho, pengen oleh berkah mbah dukun iki nggawa syarat. Nggawa syarat gedang raja sak cengkeh. Ndok pitik Jawa, rokok Klembak Kontoroso, bako kewol sak kepel. Apa long tahun dukun kok. Lha iki kepengin oleh barokah sing temen asli teko Gusti. Infak. Infak itu juga memancing datangnya nikmat yang belum ada. Limo iku lho Bapak Ibu lek sampean gelem iso nglakoni temen. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Mereka orang-orang mukmin sesungguhnya betul mendatangkan barokah. Lahum darajatun inda rabbihim. Mereka mendapatkan ketinggian derajat di sisi Tuhannya, di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wa maghfiratun. Dosa-dosanya diampuni oleh Allah. Wa rizqun karim. Mendapatkan rizki yang mulia. Nah, limo niku insyaallah sampean-sampean ki wis dolali. Ayo coba, halo. Untuk mendatangkan barokah kan harus 10, yang 5 iman. 1 apa?
Ali, nomor loro supen, nomor telu kaeleng, nomor papat boten kemutan, nomor limo oon kabeh. Nek sik tas dikai 5 ae wis lali apa maneh ditambahi 5 maneh. Ya wis sak ngene ae. Emoh. Emoh. Lha iki ukurane lho wis kliwat, umume iki ya sak jam. Niki wis sak jam 40 menit. Bonus kok terus. Kurang yang ngundang mana nyun pangapunten, nyun pangapunten wes, ini kumauan yang limo nonggone takwa utang utang kapan-kapan saya ketemu meleh nyun pangapunten, estu nyun pangapunten wes, kabeh muka-muka maslahah manfaah barokah fitin wa dunia wal akhirah al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala 'an kulli sahabati rasulillahi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم انك تعلم ذنوبنا فاغفرها وانك تعلم عيوبنا فاسترها وانك تعلم حاجاتنا فاقضها كفى بك وليا وكفى بك نصيرا اللهم ثبت ايماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والاخره اللهم لك الحمد ومنك الخرج واليك المشتكى وانت المستعان واليك تقلن وعليك البلاغ والحول ولا قوه الا بك اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا كربا الا نفسته ولا عيبا الا سترته ولا مريضا الا شفيته ولا جاهلا الا علمته ولا ضالا الا هديته ولا معسرا الا يسرته ولا مقصودا الا حصلته ولا دعاء الا استجبته ولا فقيرا الا اغنيته ولا دينا الا اديته ولا حاجه من حوائج الدنيا والدنيا والاخره هي الغريضه الا قضيتها ويسرتها يسر امورنا يا الله يا الله يا الله واشرح صدورنا واختم بالصالحات اعمالنا اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله بفضل سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته